Yo, what's up geng, bertemu kita lagi pada channel kita Otak Atik Channel ya geng. Dan jangan lupa untuk memberi like, komen, dan subscribe sebanyak-banyaknya ya geng. Dan jangan lupa untuk menekan tombol lonceng notifikasi biar saya membuat videonya semakin kreatif dan semakin menghibur ke anda semua ya geng. Rodo mrebet rapopo. Kalian semoga diberikan kesehatan dan rezeki yang melimpah pada Tuhan Yang Maha Esa ya geng. Oleh karena itu kita akan membuat kontennya semakin semangat ya geng. Ki tak sepil nih tiger bluetooth ya geng. Ini tiger bluetooth ya mas, sopo ki mas, salaman sik ki Mas Rizky. Mas Rizky ya geng. Ki Mas Rizky asli kota Blitar ya geng. Ini siap tiger bluetoothnya ini sangat istimewa, maksudku guys, tanpa rem depan belakang tak sepil nih guys, semewah kayak gini. Oke Mas Rizky, ini umur piro Mas Rizky? Umur 17 tahun nih, so gay tiger bluetooth ya geng, ini istimewa guys, jos. Oke Mas Rizky, alamatin di mas? Jajar Selopuro. Jajar Selopuro berarti cedek omae Mas Odi yo, bener kah? Oke kawan-kawan yang kono kafe geng. Oke siap. Oke. Oke, daripada itu wes iki tak sepilne tiger iki. Seperangkat alat sholat dari depan sampai belakang. Oke. Oke, Mas. Sopo mang jenenge Rizky yo? Iki ragat iki kapan iki, Mas? Nyepil beda iki. Suwi, Mas. Iki suwi yo, suwi geng yo. Oke. Iki kira-kira bangun konol apa wes oleh ngene iki, Mas? Bangun konol, Mas. Konol ya, Mas. Ini tak tak apa tak tanya-tanya sedikit dengan spare part yang digunakan ya Mas yo, dari depan sampai belakang. Pelek depannya pakai apa ki Mas? RCB. RCB yo. Oke, Mas kameramen ki. Peleknya RCB Mas e. RCB. Oke, siap. Oke, slow ae terus tanpa rem tentunya ya, geng. Soalnya tiger bluetooth. Oke, sekoknya pakai apa Mas ini? AS26, AS26 bottom mio Mas. AS26 bottom mio ya geng. Kok sing kurang jelas komeno sing oke. Terus setirnya pakai dai ya Mas ya iki yo. Pakai dai. Terus iki apa jenenge? Jenenge apa Mas iki? Handle kopling pakai apa Mas iki? Brembo Izumi yo. Siap. Kayak ngene iki lho geng, sepil rene neh Mas kameramen ben kowe tok. Oke siap. Oke kayak ngene iki geng. Jos. Tigre warnane iki apa Mas iki? Tengkine iki. Abu-abu Mas. Abu-abu ya Mas. Oke, buat spek mesinnya, speknya apa Mas iki? Oleh didudone para kanca-kanca YouTuber iki. Iki speknya apa Mas? Ngeyel lagi Mas. Spek ngeyel Mas, spek yo butut iki ketek-ketek ae tapi rapopo tapi jos iki. Siap. Karbune iki pakai ukuran piro Mas iki? Cilik Mas, 3/2. Wah, 3/2 geng iki karbune jos. Sampeyan iki. Underbone pakai apa tuh Mas iki? Asline mbakne tilam yo. Tilam. Cowak yo, cowak potong. Oh. Yo iki cowak iki, guys. Tilame. Dipotong sebelah kene terus dicowak. Istimewa punya iki. Mesine ngene iki, rijik perpaduan warna kasar yo geng sing lagi viral saiki PYP yo to, kaya konten-konten asumu. Oke. Iki mesine istimewa diger iki. Oke. Wah. Iki kenapa teh nggih apa tuh Mas? Kok mereknya ora disponsori apa iki? Ora diendos Mas. Enggak diendos ya. Siap. Sekok belakang pakai WP. WP ya geng. Iki ukuran berapa Mas? 28 Mas. 28 ya geng. Oke, sing istimewa tentunya iki geng. Rene geng. Iki ya sepile. Tromole pakai apa Mas? JKT apa iki Mas? Mereknya? Apa Mas ya? Iki. Apa? Melu-melu kancane iki. Oh, melu-melu kancane iki, geng. Dadi iki jenenge tromol apa jenenge tanpa piringan no, non disc, non brake stem bo-bo iki istimewa. Bane nggawe iki padha kaya Mas Jamal ndek iki Maxxis ukuran 60-80 ya lara kleru. Wis siap. Joget Pak Pras kaya ngene istimewa gitu, geng. Untuk speknya, spek ngeyel engko dibunyikan istimewane kaya apa? Kepoin toh komen sing akeh geng. Oke iki wektune ancen sore geng. Oke wis arep adan ndak popo iki Mas Rizky jos iki. Oke salamane omong-omong nyo
Lara di samping guyon ngono kaku geng ancaran. Siap. Oke, tim support e. Ganteng-ganteng ya, dan Dylan. Ai oi. Siap. Oke. Buat kalian yang telah mensupport saya ucapkan banyak terima kasih ya guys, banyak ucapkan terima kasih. Aku sampai 3000 subscriber ya geng. Dari 0 sampai 3000 itu sangatlah susah, buatku sangatlah istimewa ya geng. Jadi sampean lek support ning channelku sing akeh ya toh, aku yo semakin kreatif membuat konten-konten terbaru ya geng. Ku karo Mas iki disempetne lho ge konten jos Mas. Ya, iki jek sekolah ya Mas. Yo, yo. Kok kerja yo. Wah. Istimewa rasa sekolah, sekolah ngari goblok. Penak kerja oleh duit ya Mas iki. Oke, siap. Iki langsung disepilne suarane pede oleh Mas iki. Oh, siap iki langsung disepilne cedot. Yo nek Mas Rizki pa dulu. Dan siap jos iki sembilan motornya aja istimewa ya Mas Rizki yo. Maghrib yo ora apa-apa wis maghrib aja dipateni siap berang menit dik 8 8 menit oke okay, siap gak apa-apa wis iki wis 8 menit oke nyepil motor digar butut ya geng soalnya yo kahanan iki mah cendadak ya geng wis plus jos. Oke Mas Rizki perlu kata-kata apa ini langsung disambut pantun apa kata-kata jos buat derek sejatim apa ini? Rasa kecot-kecot Mas. Oh rasa kecot-kecot seleb-seleb gabah kaya gadal siap. Langsung nyewa lele, jangan lupa like dan komen dan share nya ya guys. Oke siap. Oke mampir. Wes memang udah ya guys, kita ucapkan banyak terima kasih buat follower-follower. Jangan lupa like, komen, dan share tentunya ya geng yo. Oke, salaman sih Mas atas waktunya ya geng. Kita ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.